kan tukang terobos jalan juga. Ini dene bisa lancar. Kanca-kancane kok ya, ora nyewa to iki akate. Kanca-kancane. Iya, ngene iki. Tapi akeh Mas Komiati lho, akeh lho akeh pengiringi. Sah akeh akeh. Lah Mas Komiati kan pangkalane kono. Ijonge titik ya pangkalane ya. Cuman kan loro ya suwe. Suwe ra jebul kan. Suwe ra jebul, Mas Komiati kan. Ya mang ning kono nggone. Kurang ada separah Mas Bondet, Mas Bondet. Ya, entok langsung tabas terus. Entok tabas nenek-nenek Semarang, nenek apa ambulan toh? Ambulan mobil jenazah. Jika di jalan. Sing konver anakal, kadang kan konver. Kalau kalau orang apa, jenenge, nek saya ngerti. Jari ini nek menurut wong Jawa, nek ngiring jenazah ki rapi. Tapi nek awake dhewe lunga penuk jenazah ki apik jenenge. Jangan. Nek kula nak simpangan tak anu kok tak kirim Fatihah. Iya. Wong lanang bawa itu SOE. Tak jamak tak kirim Fatihah. Ada sing melu sih, nah kan di Jakarta kan udah nempel langsung nempel red, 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 red. Langsung nempelnya ketutupan kampung kayak gini dia langsung pada nempel semua. Jadi bener-bener yang baris tuh emang
temen ya. Tinggalan ya. Tinggalan kapan? Waduh.